Enggak, biasanya kan lek enek fans sing dah, mbok koyo ngene kae. Loh, kapan? Ngene apa maksudnya? Kowe gampang sok lali ngono iku lho, Gel, Prigel. Bocah sok lali. Tapi nuduh fane Mbak Nulik to? Oh, yo Mbak Nulik yo sampean. Tapi sama iki mesti hadir lek misalkan Mbak Nulik tanggapan. Oh, ngono ya, berarti. Jadi kebanyakan mayoritas tuh fan-fane Mbak Nulik yo ngene-ngene iki. Oh, gawane gong. Ya soalnya padha karo wonge. Iya, iya. Sehat selalu ya. Oke sayang. Ya berarti padha karo Nulik wong ngiler. Ngiler. Rabian wae begini. Apa kowe ra kene? Mboten napa-napa. Nah, timbang numpak bandoso. Timbangane iki numpak apa? Jet. Jet apa kuwi? Jajan nge. Jet kolet iki. Ya, apa kowe ora kelingan?
dong. Wis diaturne katur sedaya para rawuh warga masyarakat Bawang. Bawang